kerja barengnya super legere sak Jawa Timur ada Rahma Audio Rental Musik Atur Sembah Nuwun yang mana sudah diakui kualitasnya terbaik untuk panjenengan sedaya. Juga ada dulurku tukang nginceng sak Jawa Timur, youtuber Nusantara, ada Lewung Channel, juga ada Bolo Dewi Channel. Matur sembah nuwun ya, aturkan matur sembah nuwun, terima kasih untuk hadirnya untuk malam hari ini. Bekerja barengnya ada Surya Wijaya Indonesia. Nuwun cih ingkang pun kadang hormatan dalah kakung so putri sak pangki metal wontenipun saking para adicara tansah mulya. Ingkang sak mangke panjenengan sedaya dipur saking adicara angka setunggal utawi adegan utawa pindah wonten kurmas lambang kejayaanipun saking Jaya Karta Sesanti ini pun saking Surya Wijaya.